warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi karo wong Ponorogo, Raden Sasongko Brunei sing lagi merantau ning negarane Sultan. Piye kabare, guys? Pasti kabare tetap sehat, semangat ya. Kurangi sambat, okehi semangat ben urip saya kuat. Oke? Salam kanggo kanca-kanca Ponorogo sing ning Brunei Darussalam. Muga kanca-kanca diparingi kesehatan, paringi rezeki sing lancar, yo digampangne nek ana masalah yo. Weh, jalane kok yo gembrojal, guys. Guys. Iki ngonten rutinitas gawean sopir pribadi nek Brunei Darussalam. Ya wis gaweane ya sing iki pokoke wis kerja lah, sing semangat. Golek nafkah kanggo nyenengne anak bojo lan sak liyane, oke. Semoga barokah. Tak dudui dalane tol ning Brunei Darussalam, guys. Tak dudui. Kaya iki dalan tol ning Brunei Darussalam, guys. Gak ono rest area, gak ono ya to. Gak ono pernah ya. Gak ono bayaran. Terus gak ono PJR. Gak ono PJR, gak ono bayaran ya. Pokoknya lancar terus. Lebu metu tol Brunei pokoknya los, guys. Gak gawe bayaran. Ya, pokoknya panggah tetap NKRI harga mati. Info cuaca pagi ini di Brunei Darussalam cerah mendung tapi enggak hujan ya. Mendung tanpa udan. Kayak lagu ya. Mendung tanpa udan. Kayak ini nek numpak mobil pokoke los, guys. 100 luwe nunggu modal ya. Kiri-kiri enak bandara, tapi sayang gak bisa nyuting. Kiri bandara Brunei Darussalam. Ya mau si jidok kuih bandara nih. Satu-satunya ini video-video kuih ingin tak bahas tau. Bandara Brunei Darussalam satu-satunya ya. Tapi istimewa, guys. Ini jeruhi kaya kulkas ya. AC nih bandara nih. Ya sing ini iki dulur kanca tonggo-tonggo gaweane Raden Sasongko Brunei ning Brunei sini iki. Ubeng ya pokoknya. Nek ning omah kebon. Nek kongkon metu mau, sekali metu mau ubeng ya, guys. Sekali ning omah kebon terus. Sing penting apa? Tanggal 1 bayarane lancar. Oke, sithik disyukuri. Insyaallah nek bersyukur ning Gusti Allah diwehi sing luwe-luwe. Boh kok ngendi kuwi carane nek kowe ya to. Nah, ono montor. Mulane jarang macet. Yo sing pengen dadi TKI, TKW utawa pengen dolan-dolan ning Brunei, insyaallah Brunei wis mulai normal kembali ya. Sudah mulai normal kembali. Jadi ayo berbondong-bondong cari kerja di Brunei ataupun wisata di Brunei pun juga boleh. Yang penting kalian sudah harus vaksin 2 kali ya. Biar lancar perjalanan kemana-mana. Sekarang di Brunei masjid dibuka hari Jumat pun itu khusus yang buat vaksin 2 kali. Kalau vaksin 1 kali kemungkinan belum bisa ikut sholat Jumat ya, kemungkinan.
lebih pahamnya ya telusuri sendiri. Nah, iki semeh teko omah guys aku. Iki wis semeh teko omah. Iki semeh teko omah guys ya. Yo sampai sini sik video awur-awur. Video jalan-jalan. Jalan-jalan karo kerja karo ngoten syukur-syukur iso hibur. Hai para-para kaula-kaula muda, kaula-kaula tua, pokoknya terhibur karo Raden Sasaka Brunei. Bocah asli Ponorogo putu warok los eta. Sing kenal karo Raden Sasaka Brunei, koncoku SMP, SD, SMA, TK, kanca dolan, kanca mbambung, kanca kerja, jelali dukungane ya, dicolek kuwi tulisan subscribe kuwi, gek diklik gambar lonceng ben kowe ngerti video-videoku sak mendinane ning Brunei Darussalam. Kowe gawe tangga-tangga sing kepo ya ndelok videoku ben ora kepo karo masalah kehidupan Brunei Darussalam ya, sangat sadu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di video selanjutnya. Next time, DKI Brunei Jaya.